Pek perasaan bibi ki nok ya ning bengi ki blenak bae. Bener kan? Yakin nok. Supaya perasaannya bibi kembali lagi seperti semula. Iya. Aja dipikir sing ora-ora. Konon. Istirahat be yuk. Iya, ya wis ayo bobo senoke ya. Kok senoke sing ning dhuwur, kok bibi sing baturi ning ngesor. Bibi ning ngesor. Iya. Kula ning dhuwur. Ya iya senok maning panggulingan. Ayo Ya, senok ning dhuwur ya. Iya. Bibi ngesor ya. Iya. Iya ya, iya. La ilaha illallah. Bengi apa to liya? Anggur-anggurane manuk beak. Mulak-mulak bae. Oh. Ngalor, ngalor. Ngalor. Dah. Alah. La ilaha illallah, pasangan mah bocah pengen terus ngait mau banyak. Turu bebis bengi. Iya nak. Aduh. Harap guru Ceroboh. Bayi. Kang Mas. Enak aja. Harus kau dingin. Tunggu nih sederhana mencapai. Pratiwi. Kang Mas. Sampai kakek. Kalau mau beli Rai. Kakak Nening Jabar Rai. Iya, kau betul Kang Mas. Delangan nyanyam. Kau dingin dicek Kang Mas, aman beli. Sapa batuk Rai. Kang Mas masih ekat tekut bae bokong. Dipayo patetes bae Rai. Ceroboh payah. Rai. Kang Mas, Kang Mas. Aman, aman. Atuh bae nang atuh Rai. Bibinya nyeme wis tekang ong-ong. Rai. Parwati. Non Kang Mas. Kakak Nening Jabar Rai. Ya wis kau metu dingin. Sing gendela nemer. Seko nemban. Iya. Betul Rai. Ada. Nyangkol Kang Mas. Rai. Ayo Rai. Ayo Kang Mas, ayo. Seneng pisan ya. Tulung ning matane aku ora salah iki. Penggulingane Dewi Pratiwi rupane sepi langkah kanjeng ya kesempatan aku Prabu Megamendung. Dewi Pratiwi ajak kaget dong, sudah bakal tak boyong nih aku.
adalah budi paksa wenduk ora bosen gawe wara kelawan aku sira bendu. Maksudnya apa sih wani gawe itu kau aku budi paksa? Ya yen aja ikut campur di urusan aku. Iya urusan aku apa sing dipinen ya? Ya apa bunggang kawitan gawilan wah sombong budi paksa. Ini kakan buntelan, ini kakan lawan ora siga apa sih bakal dumadi budi paksa. Kau sedina ping-ping orang bakal lati di sira budi paksa. Wah rayu ading lak-lakan di naga tak ujang maksa urusan. Tolong tolong Astagfirullahaladzim. Gawang janji tolong Berisik. pengen ngendok kitane Masa ada pada kira kita. ana wis metu je Pangeran, aja turu bae pangeran. Hasil iki pangeran. Sampai tanggul cilik ning tengah kotakan awan lan bengi kedeleng bae kedeleng mangsa urunga mangsa wandengan Wanguran gula pangeran. beli kerasa sampai kelempon. Saking suwen ya pangeran. Ndi suju wong ayu Endang Pratiwi Niki pangeran. bener aja salah awake kaya lepet sing wis ditaleni Nggih. sing wis genang panas sing geni mergegeg awake Endang Pertiwi. tanggul cilik ning kotakan kedeleng awan lan bengi Udunaken itu ning kono. Pangeran. Oh, Beli mungkin. Ayo wong tuane Pak. Duh kalah. ya, cek. aduh Kok dingin gawanguran. Suarane akur kaya konon temen Endang Pratiwi ku. jahat Ya sejerone karung pangeran. Oh, kepepet genang karung. Nggih. Aduh, Pratiwi. Sirah iya. tiup suling berbunyi nyaring yang ditinggal berpatangan tidur miring rasa keseding Wanguran. Gula pangeran. Ipang sing temen ambune Endang Pratiwi ku. Ya wong sing kana di gotong-gotong sejerone karung ya pantes. Becik ngisi. Sampai ora apa-apa. ya pantes bang sing nyongon ngendok ning kono uyu ning kono ning ana Sirane pada ngomong bae. Genang bisa aneh kini kelingan tahun 80 kita kejadian keten. tandur arang pinggula mantek kadening ati dirunjang bangsa urungan dirunjang bangsa banding dirunjang bangsa urungan
Wis kita nih beli kejagan kok. Sirane mana? Pasrah pangeran. Arep apa? Mana sirane mana? Jaga, dijaga. Mana sirane jaga, ceng. Aduh, sirak ya. Bonteng petak palawija ngalamun rasane ngati, ngalamun rasane ngati, kelingan beli mari-mari kelingan pak, kelingan beli mari mengari, kelingan bae wong si ngejeng. Melas temen sirake Pratiwi. Aja nangis. Aduh kapecirit. Iya bener. Aduh iya. Ku wijir sabrak le berata. Engko dingin gak Pertiwi sirake kangen beli karo Kakang Sukerta. Ketemu bae kapan maning karo sampean aku. Sirama beli weruh Kakang Sukerta wis yasaki kelingan bae Sira bocah babadan, bocah penganjang. Aduh Kakang Sukerta wis yasane kelingan bae ning sira. Ngomong kaya konon ku yakin sampean Yakin lamun dadi siji konene kitane beli lelara. beli Melanga kita kok bakat terus dadi siji kitane tua kongkon ngurusi entok. Iya bener. Sira madelap ngarani wong omah. Aduh kok sira kin bakal ketemu karo Kakang Sukerta kok arep tek buka tuli tek tumplak ning kono ning pojok undung-undung ya. Iya Kang, gagian Kang yang berkejagan Kang. Aduh ya. Nek. Oh tak tumplak ning kene. Pegawean sirake. Mene sirane. Wis ya. Agak Kang. Enak ora Kang? Kang, Sudah balik. Bener. Harus dijaga. wis dadi kayane Bang. Buat anak wong dijaga. Sabaran gini kayane Bang. Tadi apa? Juga wulak-walik beli gelem iki kene pengen ngadeg pisan. Mene. Mene. Gelisah temen. Gelisan apa sih? Durung acan. Ayo durung. Bocah kosok salah pikiran bae. Ya gagur pangeran. Aman. Duh, sirak mene wis iki. Sirak ya mene kene. Katon tadi mau jorok karung nih kan. Mene. Aja ditarik. Lara iki. Kenapa? Dinarik lepas susu pisan. Ya, sampean mendingan lara. Sirah newanguran. Ari wong lagi rasa kangen melangkah padane sirah. Sadune mah. Pada bae kitane gak kangen wong lanangku. Dadar tak dolop singsor. Aduh. Apa maning apa? Wong ngaca bareng remah. Wis merah. Ngrayange sing alon-alon sing merangsang kok. Aneh. Den Bulati keturunane guru wis ketemu nok Pertiwi. Hari siji maning. Hari kun mulati siji maning sapa kun ora? Santri kinasiane Rama Guru Jarkasih. Apa sih? Nyanyem. Nyem. Ya jare kula panjenengan wis esuk. Jadi Ya wis diumparaken bae nyanyem mah. Bareng papo. aja mekono. Bulati telas kaya kanan gak. Ayo Bulati. Ikut. Punten. Aduh. Punten Mas, punten. Aduh, dibuka iki, Punten, Mas. Aduh. Sapa sampean ki? Suner Maya. Ermaya. Ermaya. Oh, kini sing ayu sapa kini? Sing halon si Mas.
sing Nikin- masyarakat Endang Pratiwi. Pratiwi. Endang Pratiwi. Pratiwi Pun sing santri. Sing babadan. Wiradharma. Wiradharma. Si babadan. Sing babadan Dermayu. Wiradharma. Hari ini di gawa siapa? Hei, kon ku pertiwiran ning kono. Hari ini siapa sih di gawa kita mau kah? Hari ini siapa kan? Tolong kamera dijom. Kamera dijom. Dijom. Kamera dijom. Hari ini siapa pangeran? Ayo golek Ya sing gawa siapa kinti? Ayam bu kita mau dipailing. Prabu Mega Mendung. Kayak golek lam sijan. Kodak. Mas, Jauh besar. kini tontonan 18 tahun ke atas. Wis pangeran ini sinake wong. Ya kayak mau ketangkuk kagok gitu. Pratiwi ini beli ngerti kursi lagi apa tumpak-tumpakan. tutukaken enggak blenak ora wong beli tutuku Siapa sih lagi? siapa je jare sampean ku demen kita Saro. nyanyem Kasih gondok. Bisa ke golongan kaji gondong sih. mu sampean gak doyan ora Sing biasa utak-utak dalang lagi tahun 90-an kah? Wis pangeran wis. Bi, Dan kan bisa watune pangeran. Bi, Bibi nyanyem. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. astagfirullahaladzim Kaki. Jamanakan. La ilaha illallah Gusti. Diulati sing awet barang rep sampai bengebiar. Ih, pun mlakune priwen kuno. anu Asamur nang apa sih kile? kejagan mas Takunana gaden Maya nang apa sih kile? Masya Allah pinyanyem ngalor ngidul ngetan ngulon guleti ribasane nanjak gunung temurun jurang nyucruk galur kula kini kadang santri termasuk perwet iki mulai disampeyan kini mendi ya asale ku mau kan lagi ning kana kan sono kan bobo jor kan kah ya turu ya wis los turu mana ning jero bibi kan turu ning jabak Terus nah barang anu ku mbora weru sing lor sing kidule manu kuwi jelekenek ana buta oh ngaco. mbak yakin buta Duduk paling gak kuno tikus. ya ku tikus karo butaku ketaneku Mulai barang anu nikah, hari turu ku aja lasli-lasli. aja lali-lali kono Kun mana wong kratak rutuk beli weruh. barang anu ku digawa kitaku toli aja kayak badut sih barang digawa ku ya ku kligane mbok ku ketemu nak karo wong kuwenku Apa maning? Tadi pangeran. Nang apa nyem? Tadi rasane mah. Nyem, mongkok-mongkokku. Salamangan ta. dane gaib ya ninggang kaberat ya ku nyidam apa kini ndana sampean ku bakal eman ta mas kita ku yari eman mawis pasti eman beli burung kita kenyem dudu masalah demenane kini hak hok kini langsung jadi perbuatannya siapa kininya ya iku si blentung kuwenku nyem aja sampai jada wong tuane Aduh. gagian njaluk kawin nyanyen kukun gagian disaken ayo mono dek ayo sak mono Arep papa. pa Aduh. papa Masih papa cakra ini. gara-gara perbuatane sampean ning sajero ning wulan ki kula ora men Mulai ya singaran drama ki jagone. Ya singaran nangis ning pangkon tuh ujung-ujungnya duit ki ra iki. Angger iku modale. Angger bae ning kono ku priwe sih? dudu sampean muni ngomong duit ku pernah ngutai pira sini kitane ku Ah ya ora ngupai duit mah durung cuman biasa bakat congor kayak kene ku mengkonon bak ules kayak konon kok. aja pura-pura nyanyeme sing sebenere bae kandhane ku
Ya wis kita marnung ke tanggung jawab sampean karena Nah. sampean karo kula wis pernah hubungan badan. Oh. Aja sampai lahirnya jabang bayi konek kelangan bapane. Jada wong tuane kunyem. Oh, jadi sampean ku jarang basane sedurunge lahir jabang bayi mah mbus pengedangan, mbus penginangan dah. Ya kawin. Wis dipencet bae diplenet bae ya. Anake ku jare wis duwe calon bayi ning wetenge siraku. Wis enake mah diguguraken bae. Cuman aja nganggo biasa tukang pencet, tukang urut aja. Jamu Jamu mah suwe toline. anu ningkien disesat. Oh, kun maning biayane gede. Suntik kuno nyem Ya suntik bokat suntik. Ora arep suntik, ora nganggo cara dokter, ora nganggo cara tabib. Eman konya meman wis dadi. Carane Iya carane priwen kuno. carane siraki marek anak pegawe sing lagi dandan dalan sing pada bubrak sing Iya. anu ka sing nembe durung diaspal lagi watu. Oh sira ngedang ning kono. Terus Ya dilintes nganggo dianu nganggo Slender. slender nyet sekalian nyotot kuli metu kabeh. Mehmet Ahmad. Apa kena nyem? Pucekku nari menggawe. Dapat kena nyem. Mundak lamun wis dadi siji mah. Ari konon Japane. Atur masih sewang-sewangan jahat sampeanku. sewang-sewangan priben sih nyanyemnya ku. Sampai aku sekarang rumah tangga apa? Ya masih sewang-sewangan kangger bawan bengi ku ditepukaken karo raikuan. Ngarep bae kita dikon tukaran. Ya aja nilai kita karo kono bakat arep nilai meyakin ke. Bisa nyelai kuun priwet sirane. Ben kawitahan sing nyelamataken kita ku nyem. Ya bagian sini lamatakan ning kono ke setiap gawe lakon kudu bae kitaku. Kudu priben nyanyem. Jare nyanyemku ilang mauku dicolong buta. Kamprak Kita ada. ki penyelamat nyem. Penyelamat kita ke kuno nyem. Wis hilang marak maning. Nyondo-nyondo, nangis-nangis. Ini enggak. Kita kan Kali jare ini kanan hari ini kanan mas olot. Ya ken mapunten ya. Apa? Pokok tinala genting jarak kasih ngarane wong kanda wong tukaran. Kita marahon balik nggawakian be. Arep nggak balik nggawakian. aja. Enggak was apa nyem. Ki nggawakian ki buat kanana kelangan. Los apa? Ki pertiwi ki. Tahan anak kita iki mah. Hah? Tahan kita ane gan gawe kuunku. Oh, wis. Pejeron suwe-suwene. Kok kita melu ketarik-tarik mana? Aduh, iki masalah bocah kini Endang Pertiwi. Punten Kita iki demen karo Endang Pertiwi. Endang Pratiwi. Ya, Endang Pertiwi. Demen. Tresna. Nu, TKD demen Ya. Endang Pratiwi. iya kayak kono. TKD. TKD ya paribasane bagian mati lamun blik lakon kawan Endang. Kenapa sing dicolong nyanyem? Masa kelakon mangsa karo pertiwi sanes duwe wis. Oh, ngarabai ilang sing lemu arep mati sing lemu maningku. Wis bener-bener kandane mana-mana maning ae bilang. Kiri priben buang si lembu oleh si lembu maningku. Iya. Dudu pernah oleh lembu tesapan heng. Mengkono suwe-suwe jadi. Sesenek ku. Aduh. Harapan gawa-gawa dekane wong. Siapa kok? Disiraku. Jari ke kita sing dene landesanku. Kan mengkono suwe-suwe. Kudu dari kono ku siapa? Isune Ermaya. Apa Endang Pratiwi ning kono ku? Ya lamunan dipercaya ning sampeyan Ermaya demenane Pratiwi. Siraku priwe. Bener, ayo terus. Jare Endang Pertiwi ki digawa ning sira sesuai karo apa sing dadi omongane Rama Prabu Mega Mendung. Kini kejadian ku Ermaya ku calon laki nih arep dikawin Ermaya Endang Pertiwi ku. Pangeran, nun, hari kita mau beli lor kidul ya ngomongnya ramane sampean, pleng gawanan ning anake kita, tak gembol, tak gawa. Aduh, kayak konon kejadiannya ku priwe kuno kayak konon ku siraku. Ya kok gawa tak gembol ki tak gawa, bluru gembol-gembol rekun. Buru jerekun tak gembol-gembol beli pengen gembol-gembol rekun kita. Kang santri. Punten. Dalam Mas Bro. Ermai. Pripun? Kula kan tugase sing pertama nguleti Endang Pratiwi. Nggih. Wis ketemu Endang Pratiwi. Kedua kali siji maning je, Mas.
Raden Ermaya senajana blesa kewonge blenak rasane singarane menusa gede dirgamane santri kesayangan pon pesantren sing ananing bebadan nyanyem kudu ketemu. Nah tak temukaken kula kene jadi beban kula kiki pasrahkan yang sampean kula kene. Alhamdulillah supaya persoalan ini enggal selesai bakta wangsul sekabeh. Ya maksudnya makuna lagi garapan raya Ngerti mangga para santri sementara sampean dampingi kula ya. Iya, Ray. Digawa arep 3 menit ngono. pertewi mabalana kita arep gak balik gak ada. Iya, mengkonon. Hari wis wong apa bagus. kaya konon nun. Isun durung jelas apa ang sinambat. Ya ning kono takon. Putra sing wilayah Pangulaban, sing Segara Lor, Sukertawisesa karane. Sukertawisesa. Ya. Kenal karo isun? Ambu beli kenal. Santrine Ki Jarkasi yaiku kiai kang ana ing Desa Babadan Wiradharma. Kiai Jarkasi. Ya, Murid santrine Kiai Jarkasi sing Babadan. Sedulur santri sepisan maning ning kono aja melu campur tangan ning bab perkara kieu. Alat dene ning kono campur tangan reskone sejen. Sebab apa? Kekuatan barisan para saka prajurit Panewu saking Pangulaban tetap siji Endang Pratiwi bakal tak gawa ning kedaton Pangulaban. Satria kang Ya. bagus ing rubah rongokaken pangucape Wiradharma. Apa kok? Isun dudu manusia pengecut, isun dudu bocah cilik sing gampang den wedeni maring sira. Demi keselamatan anak kiai, apapun sing bakal dumate, isun Wiradharma kang dadi juri penghalang. Kabeh kula saka tetunggu lagung saking Pangulaban dibakar padepokan Babadan berikut kejar kasih dibunuh mati. Ayo ditumandangi kabeh santri murid saking Babadan. Aja khawatir pangeran, tanggung jawab kula. Apa pengene perang tanding